Mulane ridane Allah paling parek ku nganggo ilmu ya, paling parek nganggo napa ilmu. Kena narifin asa masuk ngene lho ben ketok benere. Satu ibadah yang dari awal itu memang berdurasi, bermudah. Paham ya? Mergo nek nasa masuk mbok tarifi ngene resiko. Iki rungokno ya. Allah itu menentukan satu hukum, bareng dilihat ini kurang aktif atau kurang positif, kurang efektif, terus digenti. Kesannya kan Allah itu mengevaluasi. Itu kafir. Ya. Paham ya? Wong Allah kok ngeval. Kan koyok-koyok, wah keputusan itu gak pas tak genti ya, kan kafir. Sing bener piye? Dari awal Allah nganggap hukum iki memang berdurasi, paham ya? Setelah durasinya habis ya sudah ganti. Paham ya? Beda kan rasanya? Kayak aku misalnya, kowe anyaran mondok ning kene tak barong, wong Islam anyaran misalnya. Biar ro ya gak mangan pager misalnya. Nah, suatu saat tak kandhani, cung salat qobliyah lah ngono. Mergo Islame suwi misalnya. Nah, ngembarno iki adalah hukum sing dari awal tak anggap duwe mudah. Ya gamane ngene lho. Ibumu ngerti nek kowe 8 wulan jan kudu dimiki susu ngono. Tapi ibumu yang ngerti suatu saat anaknya ngopi-ngopi ngono. Nah, ketika susu ganti ngopi itu memang ibumu ngerti suatu saat ini ngopi ya rokokan barang ngono maksudnya. Iku nasa manso apa normal karena masa nyusu wis entek. Lah nek nasa manso wis brewok cek nyusu. Dong ya. Wis pokoke ngono, paham ya. Dong to. Ben kowe ora terprovokasi wong Yahudi, paham. Dadi wong Yahudi malah sing goblok nasa manso iku normal, apa? Kok kowe ning pondok ini wae diwaseli. Supaya nak tuwek yang ngirimi ibu, ngekek ibu. Dhisik ning pondok dikeki supaya nak tuwek ngekek ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naskha ba'di syar'ihi lan nasas bagiane syariate Kanjeng Nabi bil ba'di lan sebagian sih. Jadi apa? Di internalnya syariatnya Rasulullah itu ada nasah mansuh. Ajis ngolehno sira, membolehkano sira. Wa ma fi dalan ora ana ing dalam iki lahu elin nasi min huddin utawi barang sing angel. Maksudnya huddin iku kekurangan utawa sing dadi angel. Jadi kejadian ini ndak ngurangi derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena begini nggih, nasa mansuh itu satu hal yang dipakai orang Yahudi untuk mencibir Nabi. Jadi orang Yahudi itu cerdas-cerdas. Belum pernah ada peristiwa ya, tentu ini tidak akabirus sahabat. Seorang lagi ini tidak akabirus sahabat. Belum ada peristiwa yang menjadikan orang Islam banyak murtad kayak peristiwa nasa mansuh. Saking suksesnya orang Yahudi memprovokasi orang Islam. Mergo cara pandang gini, ungzuru ila Muhammad yatahayyaru fi dini, yakhiru fi dini, yukhillu yauman wa yuharrimu ukhra, wa yujibu yauman wa yuharrimu ukhra. Mau dibuli cara saiki mbek cara saiki dibuli. Delok le Muhammad balamu lho sing mbok agul-agul jare Sayyidul Anbiya. Muhammad ku bingung, saiki ngomong A sesuk ngomong B. Bar ngomong B sesuk ngomong C. Jadi nasa mansuh dimanfaatkan Yahudi untuk menstatuskan Muhammad itu pelin-pelan. Mulane wa ma lahu fi dza min ghaddi ini tidak mengurangi derajat Kanjeng Nabi Muhammad sama sekali. Karena itu yang dimanfaatkan orang Yahudi masyhur wa idza baddalna ayatam makana ayah terus ana jumlah muqtaridah wallahu a'lamu bima yunazzil iku jumlah muqtaridah qalu innama anta muftar. Jika satu ketentuan satu ayat tak ganti ketentuan ayat yang lain, itu pasti orang Yahudi akan komentar innama anta muftar. Wah, akhirnya belum pernah ada peristiwa yang sekelompok, ya saya ulang lagi ya, tentu ini tidak akabirus sahabat. Orang-orang yang sudah Islam itu terprovokasi wong Yahudi, mereka oleh provokasi. Dok Muhammad ku bingung. Mung bar ngomong A kok saiki ngomong B. Akhirnya terus ya tentu yang akabirus sahabat belok. Makanya nasa mansuh iku kowe nek nggae takrif ngene, kowe nek ben diridani Allah, mulane ridane Allah paling parek ku nganggo ilmu ya, paling parek nganggo napa ilmu. Ki nek narifi nasa mansuh ngene lho ben ketok benere. Satu ibadah yang dari awal itu memang berdurasi, bermudah. Paham ya? Mergo nek nasa mansuh mbok tarifi ngene resiko. Iki rungokno ya. Allah itu menentukan satu hukum, bareng dilihat ini kurang aktif atau kurang positif, kurang efektif, terus digenti. Kesannya kan Allah itu mengevaluasi. Itu kafir. Paham ya? Wong Allah kok ngeval. Kan koyok-koyok, wah keputusan itu gak pas tak ganti ya, kan kafir. Sing bener piye? Dari awal Allah nganggap hukum iki memang berdurasi, paham ya? Setelah durasinya habis ya sudah ganti. Paham ya? Beda kan rasanya? Kayak aku misalnya, kowe anyaran mondok ning kene tak barong, wong Islam anyaran misalnya. Biar ro ya gak mangan pager misalnya. Nah, suatu saat tak kandhani, cung salat qobliyah lah ngono. Mergo Islame suwi misalnya. Nah, ngembarno iki adalah hukum sing dari awal tak anggap duwe mudah. Paham ya? Dong ya. Nah, makanya penting ya, ulama itu tetap penting terus. Makanya kalau seperti itu, ya gamane ngene lho. Ibumu ngerti, nak kowe 8 wulan jan kudu dimiki susu ngono. Tapi ibumu yang ngerti suatu saat anaknya ngopi-ngopi ngono. Nah, ketika susu ganti ngopi itu memang ibumu ngerti suatu saat ini ngopi ya rokokan barang ngono maksudnya. Iku nasakh mansukh apa normal karena masa nyusu wis entek? Lah, nek nasakh mansukh wis brewok cek nyusu. Dong ya. Wis pokoke ngono, paham ya? Dong to ya. Ben kowe ora terprovokasi wong Yahudi, paham? Jadi wong Yahudi malah sing goblok, nasakh mansukh iku normal, apa? Normal. Kok kowe ning pondok ini wae diwaseli. Supaya nak tuwek yang ngirimi ibu, ngekek ibu. Dhisik ning pondok dikeki supaya nak tuwek ngekek ibu. Barang wis tuwek di rumah ibu eh. Iku geblek ta ora? Nganti mulai bojone titip mboke, putune titip mboke. Nganti mboke mati. Wong ngono ora ana perkembangan jenenge apa? Padahal mbokmu mondokno kowe tak pondokno ben suatu saat mandiri ngrumat aku. Jebule nganti tuwek di rumah. Bareng ngelunga, "Bu, niki lho anake putune jenengan rumat, jenenge putu di rumah bae." Aduh, bar saya ngono. Eling-eling ya, dados nasakh mansukh iku satu peristiwa sing dienggo jurus wong Yahudi apa wa idza badalna ayatam makana ayah. Sajane niku wakaf mergo terjumlah mu'taridhah. Wallahu a'lamu bima yunazzil. Terus qalu innama anta muftaran, iku sing disebut Pangeran sayaqulu sufaha minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Terus riyen Nabi madhep Baitul Maqdis, kemudian dimansuh menjadi madhep ke kiblat. Lha iku mangkele wong Yahudi entek ngamek. Karena ketika Nabi madhep Baitul Maqdis iku Nabi iso dinyek wong Yahudi. Muhammad tuh capek. Ya bener Nabi anyaran tapi cek di akhlak. Ya iku kiblate cek anut kiblat kita, rupane Baitul Maqdis Sokhrah ya. Wong Yahudi kurang ajar. Muhammad itu yaji'u bidinin jadid. Dekne nggo ajaran anyar, tapi cek sopan. Mergo madhep Baitul Maqdis berarti yattabi'u kiblatana. Dekne cek anut kiblatku. Capek, dianggap di akhlak. Lah, Nabi yo tersiksa, mergo Nabi pirsa kiblat lebih tua itu Ka'bah. Mulane jare dawuh Pangeran qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan taru. Nabi ku pirsa nak Masjid Aqsa mbek Ka'bah tuwa Ka'bah. Nabi tersiksa. Wis cek ngono dianggap anut wong Yahudi. Cara Jawa kan yo mangkel, misalnya Nabi ora mangkel, tapi cara umume wong yo mangkel. Akhirnya mbek Allah dirubah dadi madhep Ka'bah. Gentiran Yahudi komentar, "Wingi tak lem dia akhlak kok saiki ora dia akhlak meneh." Saiki madhep apa? Madhep Ka'bah. Nah, itu berarti nasakh mansukh kan di internal. Di internal Islam sendiri pernah madhep Baitul Maqdis, kemudian rubah ke Ka'bah. Lah iku wa naskha ba'di syar'ihi bil ba'di ajiz. Napa? Ajiz. Wa ma fi lahu min ghaddi. Itu semuanya tidak mengurangi derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'jizatuhu katsiratun khurur minha kalamu wahi mu'jizul bashar. Wa mu'jizatu ta ibra-ibra mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku katsiratun akeh banget, hurarun tur jumlorot koyok sinar. Hurah itu pokoknya bersinar atau bercahaya. Minha kang iku setengah sanging mukjizat kalamu wa te dawuhe Allah rupane Quran mu'jizul basari kang ngapesno manusa ai anil ityan bimislih napa ai anil ityan bimislih. Sing ngapesno manusa yang tidak akan bisa mengarang seperti Quran. Wajib lan mantep sira bi mi'rajin Nabi klan mi'raj Nabi. Kamar wau kaya oleh ngriwayatno sapa para ulama. Kamu harus yakin kalau Nabi ngalami mi'raj. Wa bari'an lan bebasno sira. Sok ngangge nun taukid khafifah napa? Nun taukid apa khafifah. Jadi idrib idriban ya wong Arab kan muni idrib idriban pakai nun taukid apa? Khafifah. Wa bari'an lan bebasno sira. Wa bari'an lan bebasno sira li Aisyah maring Aisyah. Ke bebas no mimma sing perkara romau kang padha nuduh sapa wong akeh ing ma. Terus kamu harus berkeyakinan kalau Aisyah terbebas dari semua tuduhan. Masyhur kan Aisyah nate ngalami dituduh selingkuh kalian Sufyan Al-Mu'attal. Lah itu kamu harus yakin bahwa itu bohong, itu hoax. Bahwa Aisyah ndak ngalami perbuatan sekeji itu. Ya, di antara akidah Ahlussunnah khasnya apa? Wa bari'an li Aisyah mimma roma. Napa wa bari'an li Aisyah mimma roma.